Oh, ketretom lho. Iya, ketretom iku. Kurang dawa.
pengalaman situ lah. Mbak, tahu sampai teh. Pol. Iya. Alhamdulillah. Wes alhamdulillah memang awak dhewe iki masya udan rintik-rintik. Kali sapa udan rintik-rintik. Wong udan dawa jan rintik-rintik. Wong panjak sampai ngalih nang dhuwur. Mergo apa? Mergo panjake sotik. Lah kok iso sotik? Kene lho wis gak pun lapor kok salah. Lho gak masalah ngono. Banyune iki lho rene, nanti bokongnya basah. Agak diklik dong. Masa kate nabuh ngene. Kon niku ya apa tadi? Alhamdulillah istimewa. Jalanan pertama pawana sing menter-menter. Bapangan kedua bayuh katuken. Iki mah jenenge bapangan jebebel. Saiki ra gak jebebel. Jebebel dano. Asal kamu kok ayo kena penyakit. Modele yo mau dari Amel mau sing nyawer. Tenang ae. Kok tak siwere. Lah wayahe awake dhewe metu gak disiwer tambah udan terus. Amel gayamu lho. Kowe jarene aku kate metu mbok siwer. Tambah dhuwur terus ngene. Nek sik apa? Yo piye? Yo. Sing gak keramas aku ta sampean. Kalau kawin ngarep jeng pada kebocoran. Kawin karo sapa, Mel? Kawin karo sapa? Mosok aku gak mau undang. Aku lah cocok nek yo. Nek kawin aku ya diundang. Tak kuwi, Mel. Diburu ya paling. Awakmu bolak-balik nyawar tahun Rio ya diakeh ta. Oh, gak melok Rio ah. Lah nanti. Loh. Oh, tak masuk. Sawen kok beras. Astagfirullahaladzim. Boyo titik-titik ku to bato. Kaya aku cacane iki. Itu sarapan, sore sarapan. Aku isu kate pupu lho apa kate pupu sahur yo lho jam itu lho buka elok buka Dit jam 10 mangan poso-poso Tolong si wani nyawer aku to. Kok tes Sik Mel, tasmu duitmu akeh. Loh, ya ampun. Terima kasih Mel, berkah selalu. Semoga diberi lelaki yang banyak. Kamu. Wes lakinya banyak, duit banyak maneh. Lah ya bawa. Sing jower apane sing jower? Oh lambene. Nih, nek lelaki satu itu kerjanya kurang, nek laki akeh semangat yo. Akeh, bahasa Mel. Awakmu njaluk lelaki piro Mel? 18. Loh, Amel tepuk tangannya mana? Lelaki 18 sih. Doeh kabeh. Tak wulan lelaki 18 ya. Digawe bendino ae. Esuk sore awan esuk sore. Ya ngene Amel. Pun duwe bolos itu jenenge Amel koyo dipancar. Tahun wingi ya ngono, tahun saiki ya ngono, jenenge Amel rek. Wingi Amel wingi ta wingi padha aku Amel. Ya gak patek goblok ngene. Iya. Lah saiki mang mari lahir batin kok tambah nemen gendenge. Kudune Dit yo mari lahir batin kudune waras yo. Lagi tambah nemen. Jaluk lelaki 18. Ayo. Kaya kuat Amel kon lelaki 18. Kuat ta kon? Halo dong. Ana tunggu ya.
Kelasku mana? Lagi, kakak mau ulangi tak tunggu. Lho lagi cacakmu ta Mel. Pantesan tapi aja mbok tiru. Cacakmu iki kelakuane elek. Gendakane iku. Lah iya aja mbok tiru. Cacakmu aja sing gendakane akeh. Lecet. Nek ngene ku yo nek gendakane. Lho. Besok edo iku pojokan. Pojokan. Omahe ngadep latar. Kamu. Di ana pojokan. Pojokan pengen kanan kanan. Rumah to ta. Omahe ngadep latar. Ana lawange. Pojokan iku. Kendake ndi? Pojokan iku. Kuburan iku. Kok kena karo kamu. Alhamdulillah. Ini ki kajate pernikahan apa? Sunatan. Pernikahan kakek mulai. Lah iki mah didelok sih, Bos. Iki didelok kondisi penonton iki apa? Lah iki mau narik situ lho kene melantung ngene ya sunatan. Iya wong kita kene ono melantung ngene. Berarti sunatan mau sore rabi melantung. Yang enggak. Yo ora lho sunatan. Sunatan adik sapa, Bang? Sunatan adik itu hah? Putra. Nah, adik putra sunatan. Mas kita adik putra lho, adik putra. Apa dek aku sapa setuju iku lho. Adik Alfiandra. Putra. Celukane ku Aditya. Putra. Jenenge ku Alfiandra. Celukane Aditya. Putra. Kowe iki ya, aku lho bawa kertas undangane. Aku lho bawa kertas undangane. Jenenge iku Alfiandra. Putra. Sing panggah putra ngono nek Alfiandra iku lanang ta wedok? Alfiandra kuwi lanang. Lanang celana apa? Alfiandra. Arane apa? Anak A. Ayo putra, aku putri ya. Rungokno sih jenenge yo Alfiandra. Iku sing sunat Alfiandra. Ade sapa? Anak Aditya. Rungokno sih putra. Japi lho. Rungokno sing durung tutup kok putra. Sing cuma putra lah. Iya sing tua lho. Katok sarungi mau lho. Sarungan ya? Sarungan ya dudu. Ya dudu wonge arek sarungan kok. Kata-katane. Katokan kok ada yang piro katokan. Enggak katokan nang mburi kok apa? Amel. Amel koyo. Amin. Semoga adik putra menjadi anak yang soleh. Solehah barang ini solehah kuat. Amin. Semoga lancar rezekine, dimudahkan segala urusannya. Allahumma amin. Dit. Oh, aku ya Brano. Semoga adik putra menjadi anak yang soleh, solehah. Allahumma amin. Mari dukani yo mana. Kayak Amel. Lah iya. Adik putra pundi adik putra? Mangan. Hah? Mosok nang mburi wis digawe ngono. Cel kon kali cel. Cel. Oh wis iki mang digawe kowe ngoyo untuk beri-beri titik ngono jare adik putra iki mang. Hei. Iku kolong iki gak sunat iku Suroso yo. Suroso kok anu bocah. Suroso iku mang. Iki
Alhamdulillah Putra melanjutkan sunatan, semoga menikmati bentuk yang baru. Ya, biasa elemen ditutupi, saya elemen dibuka. Bentuknya paling anyar. Saya kasih putrane pundi ade putra. Iki mergo nang kene mumpung enten Mas Adis, biasae enten sing sunat Mas Adis saged nyuwuk. Monggo Ade Putra disuwuk kali Mas Adis riyen. Apa bos? Apa ini? Nggih, Ade Putra badhe kula suwuk. Nek saged nang mriki beto atau ya Ade Putra. Bareng nang mriki niku suwe mandi. Mandi basah. Lah sebentar kaya aneh-aneh lah pelor mbok pelorot barang. Wis kasih dipelorot kok gorene tok ae. Kasih dipelorot. Alhamdulillah iki memperingati kita Ade Putra menika tasik wulan Sawal ya. Minal aidin wa faizin mohon maaf lan batin. Aja guyu ae. Lah yo guyu ae untune dikawati guyu. Ngono manut kok gak katut ngono. Ala Putra ngantri. Kene suwe ta to. On. Wes gak disuali lho, langsung ngono ae les lontang-lantung ngono ta. Babano tenan. Aku ndonga iki mang wis tak apal lho ket mangan to. Ngenteni tebusan. Ket mangkene iki ndonga tak apal lho ket omah sampe saiki. Tak kandhani. Kolesterolmu dhuwur aja kakek manganmu. Lho. Kolesterol iku bahaya. Yo pengen. Kere. Rasa bahaya. Bahaya. Yo pengen. Bukan bisi aku kan dari ke Arab. Ngateli. Gak ngono aku mang ngenteni sopi. Lah iya, kok enek duren. Aku ngomel. Iki tak Ade Putra. Iki Ade Putra. Iki Ade Putra. Loh, sing di. Sing di Ade Putra iki. Wis wonge turu areke. Terus enek durene wong akeh, Jis. Ngene bakul duren. Kok nyolong iku mang berarti. Mencuri perbuatan yang keji, jangan dilakukan. Paling motil. Tapi sing mangan dudu aku. Amel. Wah, iku kok dosa iku. Masih ngene-ngene gak hau ae. Wong iku anu ae. Demit ae. Demit hau ae. Requestan saking adik apa? Alfian. Lagune mangan soto. Masa lagu mangan soto. Matam. Lah nek soto liwat iki. Lah yo kok yo aneh-aneh Dik. Apa jenenge iki Dik memperingati apa jenenge hari raya. Dik memperingati ana. Masa Dik enek hari raya? Alah wong aku lho Dik kupatan. Enakmu kupatan seminggu. Loh. Tapi penira godhok kupat nek wireng. Loh. Saiki tibake Dik hari raya. Heeh. Nek ngono ya ngucapno hari raya minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Kula dari keluarga New Darmo Wijaya mengucapkan minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nek ana lagune aku sing nek awakmu sing nglagu aku sing melantekno. Nek aku sing nglagu awakmu sing melantekno oke ya. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Maafkan lahir dan batin minal aidin wal faidin. Lah kok pantekan ambek wong iku. Lah yo kenapa pantekan ambek wong iku? Minal aidin wal faidin iku salaman ta. Lah tak pikir
joget ngene. Semoga selamat pantek kan. Oh, berarti awakmu nyanyi minal aidin wal faidin, aku sing praktekno salaman. Oke? Bisa. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bersalam salaman minal aidin wal faidin. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bertiba-tibaan minal aidin wal faidin. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bersalam-salaman, mari bermaaf-maafan. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Maafkan lahir dan batin, mari bersalam-salaman, mari bermaaf-maafkan. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Maafkan lahir dan batin, mari bersalam-salaman. Selamat hari lebaran sangune ndang disiapno mangke kula nampa sakersa panjenengan maringi. Selamat hari lebaran. Dek. Iya, Dik, bener awakmu. Mari salam-salaman terus aku disangoni. Kau jangan Disangoni. Ah, Dik Gigi 20.000. 20.000. Awakmu salaman nyekel dhuwit gak ilok. Lah kok iso? Kasih iki salaman nyekel dhuwit Melayu rono padegur sumur. Mosok? Ya wis tak titipno awakmu ae. Mari aku, awakmu. Saiki awakmu. Lho, iki mau. Dekne kok enek sing nyangoni awakmu. Iya. Sallallahu alaihi Para jangan para tamu monggo legah berkat kadene mara. Oh kayak aku ya ya. Lho ngene kon prakteke jeje dhewe. Delok wajah. Sing api sapa ngerti ana sing kei 50.000. Alhamdulillah. Tapi ya gak mungkin Ya wis so. wong gak ono sing nyekel dhuwit. Mesti ayu dan wedi teles. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bertipok-tipok, mari bersalam-salaman. Selamat kene tipok sapu kene. Minal aidin wal faidin. Mari bersalam-salaman, mari bertipok-tipokan. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bersalam-salaman, juga bermaaf-maafan. Selamat lo disangoni. Minal aidin wal faidin. Mari bersalam-salaman, mari bermaaf-maafan. Selamat hari lebaran. Deng lapo iki? Iya ya. Mari bersalam-salam langsung Hello Kitty metu kok. Lho ya apa? Ya ampun teko sing endi, Cis? Sama sing aran wong itu. Alah alis. Ya ngene iki elekmu lho. Mari dikeki wong sing endi ya sing kaya aku. Iling-iling. Itu uyu. Sing iko. Alhamdulillah berkah selalu, semoga lancar rezekinya. Kalau iki mang malah antop. Amplop. Anak ini ya kangen ya kan. Lho ala sampean cek cili anake. Kelas piro nak? Aduh ade. Nek gede mau dadi apa nak? Tadi bekenge. Kekek kakekmu. Sing apik. Sing arep. Sing kono ketoke wis nyiapno. Nyiapno apa? Dari sapa? Jariku. Gak sangu. Sangu. Selamat hari lebaran.
saling bersalam-salaman, juga bermaaf-maafan. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Hari jaluan jin amplopnya jaluan, mari bersalam-salaman. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, juga bermaaf-maafan. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, maaf-maafan. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mari bermaaf-maafan. Mari bermaaf. Alah oleh gayu, ada dipayungi loh Cis, awakku dipayungi kuwi lho, yang diceret-ceret. Jalur amplopnya. Mari bersalam-salaman. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mari bermaaf-maafan, juga bersalam-salaman. Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mari bermaaf-maafan, juga bersalam-salaman. Minal aidin wal faizin. Mari bermaaf-maafan, juga bersalam-salaman. Cis gak mrene Cis. Loh lah kok rempon nang teras. Mari bermaaf-maafan, minal aidin wal faizin. Loh lah kok dadi. Mari bersalam-salaman. Cis, aja dadi nang kono. Oi. Waduh, negaraken prajurit saka sangga langit. Adet badhe kedatangan prajurit saka sangga langit. Ya kuwi sapa? Gendongan Cis, gendongan. Gendongan. Piye? Pertama ada payungan, mataku kebeculek payung. Kowe ya ngono. Ada pedok ansip gak jelas. Ansip piye? Iku ngono prajurit saka sangga langit. Lagi deh sopo? Iku prajurit. Tak cakap sapu kebeler aku. Kon nyekel sing ndi? Sing iso dhewe landel kuwi. Apa yo? Lho tumbak. Blering lanangan. Iku ngono prajurit pilihan andalan. Lho zamane perang penjajahan. Iya, penjajahan kau apa perang wong iku melawayune kira. Koyo ngono kok perang. Wong modele kok urip perang medeni ya. Angel. Mau wil. Nah. Hati-hati. Loh. Siap, bro. Tegak, bro. Maju kanan, jalan. Matane lah. Oh. Terus jalan ke ceklong. Siap, bro. Menyusul prajurit. Sangga langit. Ngono kok sangga langit. Sangga warung doyong ae sangga langit barat. Wong gak tayo temen arek iki. Wong jelas gak gelem warung sangga langit itu isinan, non. Gak kaya kon gendeng.
Wong songgolane wong penting iki jelas siji. Wong dukur-dukur jelas siji. Ilkon begendeng. Gak ngono. Ngomong karo aku ngene, sepurane jenderal. Nyeluk aku jenderal. Iku prajurit iku. Matane gak budak lho. Oh, nyeluk aku sepurane jenderal. Aku jek jaga kawasan iki jek gak udan maneh. Jare sapa? Ya iku sing ngetakno udan. Yo. Dijogo iku, jogo keamanan. Yo awake dhewe matur nuwun iso jogo keamanane desa Tejo. Nek gak wong iku lho, ora marit, Des. Marit, wong iki mang yo gak dicekel jabol tarik ta arek. Wong gak tayo ya sakno. Iso jago yo nae. Iki enek penjaluan, monggo Ibu, bae menawi pamundutan lagu napa? Oh, selendang biru sing anyar apa sing lawas? Oh, sing lawas. Sing selendang biru. Tatapen raine aku aso. Lah ya kok pas ngono ditabi karo sapa? Mat apa? Mat letok. Jeneng api-api kok. Mbok kaya iki. Enek tulisane, gawe jeneng kuwi sing api. Lah iki kan enek Adi Alfiandra Aditya. Api Alfiandra Aditya. Iki gak sing bakul kendang Mat letok. Bene iki wong laire diteplok letok. Lah paling ngomong. Iya, lagune Selendang Biru, Jis. Monggo. Tatapan janjimu selendang biru.